Utawa pencak dor ora. Jare ora nek kon dhuwur kon Pencak dor iki nonyone ngene to. Masa aku diantem masa nonjok ngono tok. Oleh orang karena ala jara oleh ulang ala jara kamadu matamu ya lah aku nyiden kok mau jotos sih gak delok raine Rumah aku samsak kok ning ngono. Ngawur. Kowe iki ngawur lho ke masalah. ngawur Ora.